Sun ngenteni yo Mas ngenteni hujane ngati sing tek anti awan bengi yo Mas wong ganteng sampeyan siji timbangno tresno kawulan aku tresno ning sliramu sedunya tanan liman saewu tanan telu sejagat man tanan papa wite tresno jalaran saka kulit warna-warni warna pisan sing pasti duweni pengen pisan dadi siji wis lawas mayo Mas senora jamu barang jamu godhong menira wis lawas ora ketemu dadi pikiran bisa ngedang ra iso nuli bisa gampang ra iso ngawi yo Mas katon bae Medalipun Putri Ayu Panca Indra
lebih gaul sarang bunda lebih gaul kending sarang papai lurah bapak lurah minangkane sing hormati bapak lurah toang sekretaris ade putra minangkane sing duwe beras putih aja lali sarang Ayogi sing ana ning Jepang sarang nok Elsie Keding nok indah sing duwe elas Elgi Ima Aewon Papai Aulia sing duwe lintas barat wis hormati Omai Misel Opai Misel sareng kang bekel tarung sing duwe putulanang eman sayang selawase sareng yayu nining keding Aananji sing duwe wilayah sareng nok indrine keding Kang Jepri Mamai Elan Papai Elan Mas Pari sing ana ning Jepang Mamai Andik Mamai Arka Kacung Albiru sareng Kang Kaji Rasmadi negeri Kang Kaji Rasmadi sedulur saking Tugu sareng ansip gaule keding ansip gaul sareng Kang Kaji gaule keding Kang Kaji gaul sing duwe wilayah Pronggol motor amis Kang lebih gaul bunda lebih gaul eman sayang wong seduluran kacang dawa wite agung yen wangsul si lelentangan nok ila amoy bundane oli nok ila amol bundane oli sampun lali mas lawase kang lebih gaul bunda lebih gaul sedulur sing undak jaya paling sayang Aewon minangkane Papai Aulia sing belintas barat kanggo Ayogi keding sing ana ning Jepang sareng nokel sine keding nok indah sing duwe elas Elgi Ima emang sayang sampun lali sareng Kang Kaji gaule keding Kang Kaji gaul sing duwe Pronggol motor wong amis sing paling sayang ansip gaul minangkane sing paling sabar dewek Omai Misel keding Opai Misel emanan sayang Kang bekal tarung sing duwe putulanan sampun lali wong seduluran Aananji sing duwe wilayah nok indri sing paling ayu Mamai Andi Mamai Arka sareng Kacung Albirune keding Kang Kaji Rasmadi minangkane sedulur saking Tugu Kang Kaji Rasmadi sareng yayu nining keding sampun lali selawase godhong murah sing ngepale gawe gagas maning pikiran sempla limbeane wonge ganteng cung ajis asmane pantes luwes madi
langit cungajis seminggu gawe kedanan kandang dewa ganti sukma wenang arab wajib mati alon-alon tali dewaton bagian alon asal kelakon alon-alon makeranginan tiwa salon gula emong kedinginan jujang wayang pemikulan deka-deke wong siji mah saka kurune gunung-gunung digawe sawah angel temen ngebayonane durung-durung digawe salah angel temen ngelakonane kandang dewa ganti sukma wenang lara
bedure menclok ning wit beling-wit yen ora wirang ning diri amit mundur amite kula sebatur